Yo rada terang tapi sik yo piye yo sik udan, udane dik nginane paling yo sik nyembong-nyembong ngene iki. Yo penak angel ngene. Lek mobil jane liwat kene ya wis iso mak. Ya mungkin lek pas simpangan ngono ya kudu mlipir-mlipir golek nggen sing rada amba ngono mak ya. Lek dalane pokok terang jane ya wis penak, ses enggak begitu ekstrim nemen ngono lho jane iki. Dadi saiki kan JLS anu apa jenenge perapatan Serang sampai Sumbersih kan wis dadi sampean kabeh lek sir ning pantai Peh Pulo ya wis penak ngono lho, angele mek sekitar 2 kilo iki. Lek pantai ini jan ses jan indah tenan mak pantene. Poh, lah wis mening kok jane. Jan mening pokoke. Dadi lek ning Peh Pulo sampane penak liwat perapatan Serang kae ngetan lek saiki. Perapatan Serang ngetan, engko terus enek perapatan wingko enek wis enek bor penunjuk arah. Wingko sampean nganan engko wis mesti ngliwati dalan iki. Kurang luwih adohe 2 kilo mak ya. Ya iki delok videone sampai entek ben ngerti sampean dalan menuju Peh Pulo iki kaya apa ngono ben paham. Pomo sampean numpak motor engko kira-kira piye, pomo numpak mobil liwat kene kira-kira sampean wani apa ora kan iso ngira-ngira. Delok videone sampai entek, aja lali dipidet jempole. Aja lali sing rung follow di-follow, sing rung subscribe di-subscribe. Ngono mak ya. Lah keranjang bione ya dibuka, profilku dibuka, keranjang bione dibuka. Lah barang sing tak dol iki gak dituku. Wes ngono aku sebagai konten kreator semarem mak. Lan keranjang bio isine pakaian dalam lengkap mulai nek bocah cilik, bocah nom, bocah tuwek lengkap neng keranjang bio. Lek Sirmoro ya ning mahku kono malah penak. Neng Sumberjo, Jabung, Talun, Blitar. Lek bingung-bingung golek ning map Maula Grosir engko teko omahku. Hehehe. Lah iki wis cedhek mendekati Peh Pulo mak ya. Iki kan JLS wis oleh mlebu. Iki wong-wong wis padha resik-resik Peh Pulo iki diresiki. Iki mulai anu lho mak ya. Mulai diresiki sing biyen bakul-bakul iki ya mulai lekas bakul neh. Sing toilet kuwi ya lekas diresiki. Dik nginaneke ya gerakan goleki banyu sing jurusane rene. Wah, iki jan mening. Ya, kendang diagendakan mak rene iki wis pung JLS wis dadi ndang dinyar-nyari kendang rene jan ses ngono lho. Jan mening lek pantai ini indah tenan. Iki aku mek kok kene. Wis menak ya, suwun.